Nuwun para sutresna sandiwara basa Jawi, sugeng pepanggihan kaliyan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Ciluring. Samangke keparinga kita ngaturaken lampahan angkara rubuh utama lungguh. Anggitanipun kelompok 6 saking kelas 9C. Kanthi sutradara Muhammad Aldri Junadria, asisten sutradara Meliana Nafisa, efek musik lan mix Meliana Nafisa. Sandiwara radio menika dipundamel kagem jangkepi gladhen pasionan basa Jawi, wulangan drama modern, ingkang kaampu déning Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Lesmana, saben dina lan wengi atiku tansah kebak sumelang. Cinta adoh saka sandingku, lan saben ambekan krasa abot. Rahwana Raja Alengka iku wis nglanggar paugeran satriya. Kanthi nyulik cinta dudu tandha wani, nanging tandha wedi lan angkara. Kakang Prabu Rama, kawula nyuwun pangapunten. Kawula boten saged ningali panjenengan nandhang susah piyambak. Menawi kersa, kawula siap nyawiji ngupados Dewi Sinta. Lesmana, kasetyanmu marakake atiku luwih kiyat. Nanging ana tugas liya sing kudu keemban. Jaga Pancawati lan ngreksa rakyat. Sendika dawuh Kakang Prabu, kawula namung nyuwun pangestu. Mugi Dewi Sinta tansah wonten ing pangayomanipun Gusti. Anoman, kowe wis suwe nuduhake Satya lan wani. Saiki ana tugas agung. Tindaka menyang Alengka temenana Sinta. Sendika dawuh Gusti Prabu Rama, menawi punika kesanipun panjenengan nyawa kula dados taruhane. Iki cincinku, paringana marang Sinta minangka tanda tresna lan pratanda yen aku ora nate nyerah. Inggih Gusti, cincin punika badhe kawula jagi ngantos pungkasan. Mangkata kanthi waspada, angkara mesti bakal nyoba ngalang-alangi. Menawi bener dados pepadang, angkara mesti nubuh. Hahaha, sapa wae sing lewat ing dhuwur kali iki kudu mati. Aku ora ngerti perkara minggira saka dalanku. Kowe mung kethek cilik wani merintah aku. Sing cilik iku atimu, kebak dengki lan angkara. Rasakno pati. Kowe dhewe sing milih dalan peteng. Siji maneh angkara sirna. Arga Soka, saben godhong mriki saksi sabarku, aku isih urip amarga pangarep-ngarep. Dewi ingkang kinurmatan, monggo panjenengan dahar setitik. Badan panjenengan sampun saya ringkih. Trijata, hatiku luwih suwung ketimbang wetengku. Kawula pitados, Gusti Rama mesti mboten lali. Kasetya panjenengan badhe kaparingi wangsulan. Nuwun sewu Dewi, kawula duta saking Gusti Rama. Saka Rama, apa iki mung impen? Punika cincinipun Dewi. Rama, aku isih setya. Gusti Rama dawuh, panjenengan tansah dados pepadang wonten ing manihipun. Iki tusuk kondeku. Paringana marang Rama minangka pratandha tresnaku. Sendika Dewi, kawula pamit. Mandeg,
Kowe sapa wani mlebu taman Argasaka lan metu kanthi sembrono? Aku mung liwat. Yen kowe ora ganggu, aku ora bakal gawe rusuh. Aja ngapusi, ora ana sing wani mlebu kene tanpa dawuhe kraton. Bener kudu tak ucapke aku duta saka wong sing luwih mulya tinimbang rajamu. Kurang ajar, kowe ngremehake Prabu Rahwana. Aku ora ngremehke. Aku mung nyebut kasunyatan. Sing nyulik bojone wong liya iku dudu tumindak satriya. Cukup, rasakno paukumanmu. Iki pusaka apa iki? Naga Pasa, ora ana sing bisa uwal saka ikete. Awakku bisa kok iket, nanging tekadku ora. Sopo iki sing rame-rame digawa menyang ning ngarepku? Nyuwara seru punika mata-mata saking musuh wani mlebu taman Argasaka. Hei, ketek. Kowe wani mlebu Alengka tanpa izinku. Aku mlebu kanthi tujuan becik, nanging ing kene bebener ora ditampani. Ing kene mung ana ndawaku. Yen mangko dawuhanmu bakal nggawa karusakan kanggo Alengka dhewe. Cukup. Kowe ora pantes urip dawa. Mateni aku ora bakal mateni bebener. Rama bakal teka. Bakar ketek iki. Gawe dheweke dadi tonan kanggo rakyat Alengka. Sendika Rama Prabu. Delengen kabeh iki paukuman kanggo sapa wae sing wani nglawan Alengka. Prajurit susun kayu, iket kethek iku ing tengah alun-alun. Wong, kowe krungu dhewe to, Alengka rame geni nanging weteng rakyat isih kobong keluwen. Iya, Kak. Lumbung kosong, pajek dicekel pejabat. Nanging rajane sibuk mikiri wanita. Rahwana iku raja gedhe, nanging mripate mung ndelok ayu lan kekuatan. Rakyat mung dadi latar mburi. Korupsi ana ngendi-ngendi, prajurit mangan daging, rakyat mangan janji. Saiki kethek arep diobong, nanging sing kudu diobong iku sejatine angkara ing atine para panguwasa. Meneng, Gok, yen krungu Raden Indrajit, sirahmu bisa melu diobong. Kowe wis wani ngrusak pakurmatan kratonku, saiki rasakno geni pati. Geni ora tau dadi kancaku, nanging uga ora tau dadi musuhku. Aja akeh cangkem, obong saiki. Rahwana, delengen api-api. Geni iki dudu pakuman nanging panguwasane Gusti. Aku kobong, nanging nyawaku ora bisa kok jawil. Rungokno, Alengka saiki aku ora mung ketek, nanging pralembeng bebener. Awake dadi gede. Wujudan degradasi, angkara ora bakal lestari. Bangunan dhuwur, nanging atimu luwih ambruk.
Alengka kobong aku melayu angkara ambruk. Iki dudu ngamuk, iki pangeling, bebener ora bisa kok obong. Rama, kowe wani nyerang negaraku, alangka ora bakal tunduk marang wong kaya kowe. Rahwana, aku ora teka kanggo ngrebut negaramu. Aku teka kanggo mungkasi angkaramu. Angkara, aku raja, aku nduweni kuwasa, Sinta dadi dhewekku. Sinta dudu barang sing bisa kok duweni. Dheweke manungsa duweni ati lan kamardikan. Rahwana, bala monyetku perang kanggo bebener, nanging bala butamu rubah amarga angkara. Menang utawa kalah, kuwasa tetap direbut kanggo getih. Wis pirang-pirang nyawa sing tiba jalaran pratingkahmu. Wis cukup, Rahwana. Durung, angkaraku durung wareg. Yen mangkono, aku ora duwe pilihan iya. Rahwana, iki dudu panah nesu nanging panah bener. Panan yen kowe wani, Rama. Panah iki kanggo ngresiki donya saka angkara. Gumo Wijaya, Alengka kuwasa. kuwasa tanpa bebener mung rusak sing duweni. Gusti Prabu Rama, punapa punika saestu? Punapa kawula sampun uwal saking sadanguning wengi ingkang ngingket manah kawula? Cinta iki dudu impen. Angkara wis rubuh lan aku teka kanggo mulihake cahya ing uripmu. Saben wengi kawula namung nyebat asma panjenengan Gusti. Mugi swara lan donga kawula saged dumugi ing manah panjenengan. Aku krungu Sinta. Senajan adoh, atiku ora nate ninggalni sliramu. Kakang Prabu Rama lan Kakang Mbok Dewi Sinta, kawula nyuwun pangestu, perang sampun rampung, bala sampun siaga njagi tentreming nagari. Matur nuwun Lesmana, kasetiaanmu dadi pilaring kamenangan iki. Yayi Lesmana, aku ngaturaken panuwun ingkang tanpa upama, kasetyan lan pangorbananmu ora isa kaitung dening Danandriya. Kawula namung nindakaken kewajiban minangka adi lan abdi. Gusti Prabu Rama, Dewi Sinta, kawula sampun wangsul kanthi tugas kasempurnan. Alengka sampun dados pawulangan. Anoman, kowe wis nindakake luwih saka dawuhku. Jasamu ora mung kanggo aku, nanging kanggo jagat. Kawula namung piranti Gusti, bebener punika ingkang sejatosipun menang. Anoman, tanpa kowe, pangajapku ora badhe lestari. Mugi Gusti paring sih lan pangayuman kanggo kowe. Donga panjenengan dados kagiyatan kawula, Dewi. Paman Argasaka punika dados saksi sabaring manah kawula Gusti. Tangis
donga lan pangajap kawula-kawula titipaken dereng angin lan godhong. Rahwana sampun sirna, nanging tatu ing manah kawula boten saged musna ing kedapan. Wektu lan katresnan bakal dadi obatmu. Aku ana ing sandingmu saiki lan selawase. Mugi kawula lan panjenengan boten namung menang perang, nanging ugi menang lawan rasa wedi lan sengsara ing manah menungsa. Iku janjiku minangka raja lan minangka garwa. Donya kudu sinau yen angkara mesti kalah dening bebener. Nalika bebener jumeneng tentrem bakal nemu dalane. Mugi tentrem punika lestari lan para panguwasa tansah eling dhateng piwulangipun. Para sutresna sandiwara basa Jawa mekaten pasugatan sandiwara asesirah angkara rubuh utama lungguh saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Curing. Anggitanipun kelompok 6 saking kelas 9C kanthi sutradara Muhammad Aldrin Junatria, asisten sutradara Meiliana Nafisa, efek, musik, lan mixing Meiliana Nafisa. Miwah para paraga Rama Wijaya tuwin Indrajit dening Christopher Dewantara, Rahwana tuwin Wilkatak Sini dening Hayden Francisco, Anoman dening Muhammad Janwarta, Sinta dening Jafirah Jahroh, Lesmana tuwin Togog miwah Bilung dening Muhammad Aldrin Junatria, Trijata dening Ula Putri Ayu Wulandari. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawa. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rum kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.